Ngapak Banyumasan. Bulan menggambar, bulan menggambar, bulan Mei, bulan menggambar nasional. Power, power, nyoar protes, protes keras, protes keras. Ulah, Sarawita, beduk-beduk panas-panas aja protes, kenapa kowe, Sarawita? Ah, ya, yeah. Jare kowe mau panitia lomba menggambar hari utawane bulan menggambar nasional, toli ya, bulan Mei kia, cek. Oh, iya. Kenapa protes, Sarawita? Ya, anaknya mau lomba menggambar. Ya, ke gambare deneng orang anak biji nek kepriben sih. Ah, cret. Oh, kue mbok kur gambar ember. Tok. Nah, mau tak-takoni anakmu. Padahal tugasnya gue, lombane gue, gambar ember, gelas karo mutu. Loh, kembok wis komplit. Anak ember, anak gelas, anak mutu, kepriben, dene orang anak biji, nek. Soale, jere, nek, mutu karo gelas kuwi nang jero ember, kiye. Lawang gue pikir gambar ember, tok gelasnya, karo mutune jere nang jero ember. Ya bijine bisa ana kuwe. Endi ora keton, bijine ora keton. Lawang jere mutu karo gelasnya nang jero ember, dadi bijine ya nang jero ember. Cret-cret lah, ngawur-ngawur. Lawang kon gambar ember, mutu karo gelas. Gelasnya kalau mutu nang jero ember, ya dadine bijine nang jero ember. Ho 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 ho.